timbangan dadi udun ya timpet ae. Monggo pak kehormatan beksan panutup. Monggo Bapak Parosan Mongso, Mas Usang Sakonco, Bapak Yarjan Lodereken. Thank you.
Jolan Mis Identitas Jawa Tengah. Kepar monggo Pak Ujang, Pak Di Yarjan Sakonco, napa? Niko. Monggo Kang Mas, Kang Mas. Sing garapan mawi napa Mbah Agung? Manut ya. Napa Mbah Agung? Alah bojo galak nek. Bojo galak, Mbah. Timbah Kakung napa? Banyulangit, Banyulangit. Heeh. Mm-hmm. Banyulangit. Mbah dikek galak wae. Banyulangit liwung, liwung Banyulangit. Galak perang bae.